Gamrekmu Mas. Nggih. Tapi nganu nggih, kula nyuwun saking jineman ular kambang mengke dawahe Oh, siap. Mumpung sing ngendang Mas Wahyu. Mas apa cregek? Tregek. Heeh. Mas Terong. Mas Wahyu, sing penting anggar nek limbuan karo goro-goro pinter ngandek lagu ya Mas ben iso lakone iki kecandak. Piye di iki le ngandek di. Ana wayangan kok limbuan ra iso ngandek ya ming dalan. Mas. Bapakku NU. Yo, Mas, lagu apa sajadah? Jalal waton ya merah terus jalannya kok reng ngopong. Iki pilih ngadeg piye. Modelan kok ora Iso ngandeng limbuan. Sareng ini nggih pun badhe mbacutaken lagu. Mentem Pak Jalan ngono ae. Nek yo ngono kuwi jenenge nganu apa ya? Khas manut apa jenenge Sing desa mawa cara. Negara mawa tata. Dadi nek sing kono iki biasane ana sing limbukane dawa, ngono ya manut. Ha iya. Wah, elok tenan. Limbuan iso nganti setengah 3. Nah, terus gara-garane Setengah 4 kok. ndak terbubare. Aku batin, wah, iki limbuan iki padha lek karo goro-goro iki. Donge langsung bali kok ya. Aku ya ora iso ngendek. Barang kok saka kono kok di wah iki Mas ngono. Padahal piye kau ular kambang. Nah. Ular kambangnya sapa? Oh, Mbak Tatin to ya. Tak kira iki ya gareng ya pinter ular kambang kok ya. Ora. Yakin ora? Iki mat-matan yo Mas Gading ya. Nun. Mat-matan ya. Nggih. Cara niki iso Ngep-ngepan. ayo iki kanggo pepunden sepuh. Oke, kagem pepunden pini sepuh nggih. Aku tak kebak. Ya. Pak Jono. Aku ora Pak Jono ki CS ya. Dadi nek umpama gendingane apik, mayange apik langsung tep. Umpale ngendang apik Pak Jono. Aku ora Pak Jono ya. CS. Cek meneng kok aku arep nembang lho. Yang regine wis kebak meneh Mas Gareng iki. Apa? Yang regine wis kebak meneh. Wah, aku ki najan ton jagong ki tetep ngemat ki, Mas. Ora kok ngalamun ki ora. Ora ya ngematne ya. Aku tetep mikir terus, Mas. Mikir napa, Mas? Cicilan ya. Mikir utang ta. Ora. Wis ya. Sok Jangan